Berarti pirang minggu Bu iki? 2 minggu. Wah. Meh 3 minggu Ya. 3 minggu. 3 minggu. Arah sik. Ya muga-muga enteng lah lak wis bar di kreteki ya. Kira-kira apa wah? Wah. Kayak bayi. Lah, iso lho, mangane batuk itu ada 2 macam, batuk karena bakteri, karena kecapean itu juga bisa lah. Nah kecapean kuwi diobati kaya ngopo ya pangga enggak iso. Biu. Ngono to. Biu. Iya. Ya Bu ya, ben remeke ben dilangi ya Bu ya. Iya. Iya. Nah, ngene lho Bu. Mas, lebokne. Ya Allah ngene. Mas. Mak cetuk ngono ya ta. Ayo dilawan. Ngono lho Bu. Lek enggak dilawan ah. Ya Bu. Met. Pundake benjos. Ya, ben muni telu ya, Bu. Sik sama. Cepat. Ji. Sik, Bu, tengah. Mana? Piye, Bu? Dhuwur, tengah, ngisor. Duduk Sip. Muga-muga engko bengi ben gak pas meneh. cekah-cekah. Bu, pas. Lah sampean nang kene sik ta, Bu? Napa ta? Pas sampean miring-miring, Bu. Pundi? Nah, sampean. Miring rene sik, Bu. Bu. Wih. Selamane urung tahu ya, Bu. Ya, ganti miring-miring. Sayang enaknya empuk ya. Kudune kan kasur sing tipis kae. Iya. Enteng. Jadi ben iso atos. Ini macun dulu. Hari. Ya Allah, Bu. Yang penting ya ben waras lah, Bu. Iya. Iku iki ketoke sapa ele ya manfaate. Persendiane balik lah ya. Mas Bu. Bah. Nah, Bu. Malah kayak bayi. Oh, wah barang. Patok gak mari-mari ya. Urip. Bayi kan ngono ya? Wah. Amit. Aku kapan-kapan ngaror loh ya. Iya. Sampeyan tak hubungi loh. Nah, iki panggang lurus.
Iki lho kira-kira engko lek diombe obat iso Mari. langsung mari ya. Soalnya posisinya Wis lemes kabeh. tunggu kene, anak. Kau ini siapa? Kene medek. Nah, kene. Nah. Ini tangan ini lah ya. Mas. Teh. Tangannya sama ceklok. Teh. Ora enek lho, Bu. Tukang otak sing mau ngonek nek kuwi. Ora iso ya. Sikut iso kaya ngono. Ngene. Amit. Amit, Bu. Ya. Ngene apa iki saya kejar. Wes, muga-muga Bu, wes enteng. Alhamdulillah.